Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala quwwata wala quwwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amadana fi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Kaifiyatu tasniyatil maksuri wal mamdudi wa jam'ihima taskikan. Utawi iki iku mertelaake kaifiyatu tasniyatil maksuri, pertingkai partikeli tasniyake isim maksur wal mamdudi lan isim mamdud. Wa jam'ihima lan jama'ake maksur lan mamdud taskikan kelawan jamak suke. Akira maksurin tusani ja'al huya ingkana ang salasatin murtakiyah kadalladil ya asluhu nakwul fata wal jamidul ladhi umila kamata fi ghairi datukla buwawan al alif wa auli ha makana qablu qad ulif. Akira maksurin ing akire isim maksur tusanni kang nasniake sapa sira ijal mongko ndadekake sapa sira hu ing akira maksurin ya ing ya ingkana lamun ana apa akira maksurin ang salah satin saking telung huruf iku murtakian kang munggah. Kada iku koyok mengkono salah satin murtakian alladhi utawi alipe sulasi alya kang utawi ya iku asluhu asline alladhi nakwul fata sepadane lapat al fata wal jamidu lan alipe sulasi kang rupa isim jamid rupane alladhi al jamid umila kang diwaca imalah opo al jamid kamata koyok sepadani lapat mata. Fi ghairida ing dalem sakliyane iki kang ditutur atau al madkur tuklabu diganteni opo al alifu opo alif wawan ing wawu wa auli lan nyandingake sapa sira ha ing huruf alif ma ing alamat tasniyah kana kang ana apa ma qablu ing dalem sadurunge iki bab iku qad ulifa temen-temen dikaweruhi apa ma temen-temen dilakokake apa ma. Al ismu utawi isim al mutamakinu kang mutamakin iku ingkana lamun ono apa isim mutamakin iku sokikal akiri kang soke huruf akiri aukana utawa ono apa isim mutamakin iku mangkuson isim mangkus laki kot mongko tetemu hu ing isim mutamakin opo alamatut tasniyati alamat tasniyah min ghairi takyirin saking tanpa ngowahi fatakulu mongko ngucap sapa sira fi rajulin ing dalem lapat rajulin wa jariyatin lan lapat jariyatin wa qodin lan lapat qodin. Oleh ngucap sira rajulani ing lapat rajulani wa jariyatani lan lapat jariyatani wa qodiyani lan lapat qodiyani. Wa ingkana lan lamun ono apa isim mutamakin iku maksuron isim maksur fala buddha mongko ora kena ora
Mintak yirihi sangking ngowahi isim mutamakin alama ing atasi keterangan natkuru kang bakal nutur sapa kita hu ing emah al ana ing dalem saiki. Wa ing kana lan lamun ana apa isim mutamakin iku mamdudan isim mamdud. Fasayati mongko bakal teko apa hukmuhu hukume mamdud. Fa ing kanat mongko lamun ana apa aliful maksuri alif maksur iku robiatan tumiba kang nomor 4 fasoidan mongko kali sak mendhuwur. Kulibat mongko diganti apa alif maksur ya an ing ya fatakulu mongko ngucap sapa sira fi malhan ing dalem lapat malhan oleh ngucap sira malhayani ing lapat malhayani artine lelahan. Wafi mustakson lan ing dalem lapat mustakson artine notoki tatawa jeduk iku pas yo pas wis gak ana dalan jeduk tatawa notoki. Oleh ngucap sira mustaksoyani ing lapat mustaksoyani. Wa ing kanat lan lamun ana apa alif maksur iku salisatan tumiba kang nomor 3 kang kaping 3. Fa ing kanat mongko lamun ana apa alif maksur iku badalan dadi ganti minal yai sangking ya kafatan kaya lafat fatan warukan lan lapat rukan. Kulibat diganti apa alif maksur aidon kalimane diganti yaan ing ya. Fatakulu mongko ngucap sapa sira ing lapat fatayani warukayani lan ing lapat rukayani. Wa kadalan kaya mengkono-mengkono kulibat aidon yaan ida kanat ing dalem nalikane ana apa alif maksur iku salisatan tumiba kang nomor 3. Majhulatan kali ora kang dikaweruhi. Tak baleni ya. Wa kada lan kaya mengkono-mengkono kulibat aidon yaan ida kanat ing dalem nalikane ana apa alif maksur iku salisatan tumiba kang nomor 3. Majhulatal asli kale ora kang dikaweruhi asali wa umilat lan diwaca imalah apa alif maksur. Fatakulu mongko ngucap sapa sira fi mata ing dalem lapat mata alaman kali dadi rupa isim alam matayani ing lapat matayani. Wa ing kanat lan lamun ana apa alif maksur iku salisatan tumiba kang nomor 3 badalan kali dadi ganti min wawin saking wawu ka ason kaya sepadane lapat ason maknane tongkat. Wakofa lan lafat kufa maknane jitok ya kufa iku jitok. Kulibat mongko diganti apa alif maksur wawan ing wawu. Fatakulu mongko ngucap sapa sira
ing lapat asowani diucapake sapa sira ing lapat fatakulu mongko ngucap sapa sira asowani ing lapat asowani tongkat loro wa kofawani lan lapat kofawani jithok loro wakada lan kaya mengkono kulibat wawan ingkanat lamun ana apa isim maksur iku salisatan tumiba kang kaping 3 majhulatal asli kale kang ora dikaweruhi asline walam tuhmal lan ora diwaca imala apa alif maksur kaila kaya sepadane lapat ilah alaman kali dadi isim alam fatakulu mongko ngucap sapa sira ing lapat ilwani fal kasilu mongko utawi kang kasile iku anna alifal maksuri sak temene alif maksur iku tuklabu diganteni apa alif maksur yaan ing ya fi salasati mawadi'ah ing dalem ana 3 pira-pira panggonan al awalu utawi kang kawitan iku idza kanat ing dalem nalikane ana apa alif maksur rabiatan tumiba kang kaping 4 al awalu utawi kang kawitan iku idza kanat ing dalem nalikane ana apa alif maksur iku rabiatan tumiba kang kaping 4 faso idan mongko kali sak mendur asani utawi kang kaping pindho iku idza kanat ing dalem nalikane ana apa alif maksur salisatan tumiba kang kaping 3 badalan asani utawi kang kaping pindho iku idza kanat ing dalem nalikane ana apa alif maksur iku salisan tumiba kang kaping 3 badalan kali dadi ganti min yain saking ya asalisu utawi kang kaping 3 iku idza kanat ing dalem nalikane ana apa alif maksur iku salisatan tumiba kang kaping 3 majhulatal asli kali ora kang dikaweruhi asline wa umilat lan diwaca imalah apa alif maksur watuk labu lan diganteni apa alif maksur wawan ing wawu fi maudhi'aini ing dalem panggonan loro al awalu utawi kang kawitan iku idza kanat ing dalem nalikane ana apa alif maksur salisatan iku tumiba kang kaping 3 badalan kali dadi ganti minal wawi saking wawu asani utawi kang kaping pindho iku idza kanat ing dalem nalikane ana apa alif maksur iku salisatan tumiba kang kaping 3 majhulatal asli kali ora kang dikaweruhi asale walam tumal lan ora diwaca imala apa alif maksur wa asaro lan awe isaro sapa Kyai Musonef bi kaulihi kelawan dawuh Kyai Musonef rupane wa auliha makana qablu qad ulif isara illa annahu maring sak temene kelakuan iku ida umila ing dalem nalikane diamalake apa hadal amalu iki amal al madkuru kang ditutur fil maksuri ing dalem isim maksur ani ngarepake sapa ingsun kulbal alifi ing ganteni alif yaan ing ya awawan utawa ing wawu laki kot mongko tetemu ha ing alif maksur laki kot mongko tetemu ha ing alif maksur apa alamatut tasniyati apa alamat tasniyah allati rupane alamatut tasniyati sabako kang wis dingin apa
dikruha nuturake alamatut tasniyati awalal kitabi ing kawitani kitab. Wahya utawi alamatut tasniyati iku al alifu iku rupa alif wa nunulan rupa nun al maksuratu kang ditutur ruf'an kali tingkah rufa wal ya'u lan ya al maftuku kang difatkah makuruf qoblaha kang ing dalem sadurunge ya wa nunu lan nun al maksuratu kang dikasro jaron kali tingkat jer wa nasban lan kali tingkat nasab. Wa maka sukru abi wawin sunia wa naku ilbain kisain wakaya biwawin au hamzin wange romandukir sokik wa masadda ala naklin kusir. Wama utawi isim mamdud kasukru'ah koyok sepadane lapat sukru'ah biwawin kelawan wawu iku sunia ditasniyake apa ma wanakwu ilbain utawi umpamane lapat ilbain maknane otot leher kaki sain tak baleni ya. Wa maka sukru abi wawin sunia wanaku ilbain kisain wakaya biwawin au hamjin wa ghairu mandukir soki wa masadda ala naklin kusir. Wa ma utawi isim mamdud kas sukru'ah kang sepadane koyok lapat sukru'ah biwawin kelawan wawu iku sunia ditasniyake apa mah wanaku ilbain utawi umpamane lapat ilbain artine otot leher kisain lapat kisain artine pakaian atau selendang wakaya lan lapat kaya artine isin tatawa malu iku biwawin kelawan iku biwawin kelawan ditasniyake ngene ya. Iku biwawin ditasniyake kelawan wawu. Au hamzin utawa hamzah. Wa gairoma lan ing sakliyane isim dukira kang ditutur apa mah. Sokik gaweo taske sapa sira. Sokik gaweo taske sapa sira. Sokik nyukeake sapa sira. Ngono ayo. Nyukeake sapa sira. Wama utawi lapat sadda kang nerecel atau kang sat apa mah. Ala naklin ing atase diili saking wong araf iku kusira diringkes apa mah. Lama farogo ing dalem nalikane wis rampung minal kalami saking bicara ala kafiyati tasniyatil maksuri ing atase pertingkai atau tata carane atau partikele tasniyae isim maksur. Saro'a mongko tumandang sapa Kyai Musonef findikri khafiyati tasniyatil mamdudi ing dalem nutur pertingkai tasniyae isim mamdud. Wal mamdudu utawi isim mamdud iku ima ayakuna ana kalane yen to ana apa hamzatuhu hamzae isim mamdud badalan iku dadi ganti min alifit taknisi saking alif taknis au lil ilkaki utawa krana faida ilkak utawa krana faida tatawa ngene ya kenek au lil ilkaki utawa keduwene
huruf alif ilkak au badalan utawa dadi ganti min aslin saking huruf asli au aslan utawa asli utawa dadi asli ngono au aslan utawa dadi asli. Fa ing kanat mongko lamun ana apa hamzatuhu iku badalan dadi ganti min alif taknisi saking alif taknis. Fal masyhuru mongko utawi kaul kang masyhur iku qalbuha gantine hamzatuhu wawan ing wawu. Fatakulu mongko ngucap sapa sira fi sukroa ing dalem lapat sukroa artine ora-ora wa kamroa lan lapat kamroa artine warna merah. Oleh ngucap sira ing lapat sukrowani wa kamrowani lan ing lapat kamrowani. Wa ing kanat lan namun ana apa hamzatuhu iku lil ilkaki krana faida ilkak ka ilbain kaya lapat ilbain artine otot leher kulite gulu ya kena ya otot leher au badalan utawa ganti min aslin saking huruf asli nakwu kisain sepadane lapat kisain wa kayain lan lapat kayain. Jaza mongko wenang via ing dalem hamzatuhu apa wajahaini wajah luru. Akaduma utawi salah sijine wajahaini iku qalbuha ganti hamzatuhu wawan ing wawu. Fatakulu mongko ngucap sapa sira ilbawani ing lapat ilbawani wal kisawani lan ing lapat kisawani wa kayawani lan ing lapat kayawani. Wasani utawi kang kaping pindho iku ibqaul hamzati netepake hamzah min ghairi takzirin saking tanpa ngowahi. Fatakulu mongko ngucap sapa sira ilbaani ing lapat ilbaani wa kisaani lan lapat kisaani wa kayawani lan lapat kayaani lan lapat kayaani. Dadi fatakulu mongko ngucap sapa sira ilbaani ing lapat ilbaani wa kisaani lan ing lapat kisaani wa kayaani lan ing lapat kayaani. Wal qalbu utawi ganti fil mulkakoti ing dalem hamzah kang faida ilkak iku aula luwe utama min ibqail hamzati. Wal qalbu utawi ganti fil mulkakoti ing dalem hamzah kang faida ilkak iku aula luwe utama min ibqail hamzati tinimbang saking netepake hamzah wa ibqaul hamzati utawi netepake hamzah al mubdalati kang diijoli tatawa kang diganti min aslin saking huruf asli iku aula luwe utama min qalbiha tinimbang ganti hamzatuhu wawan ing wawu. Wa ing kanat lan lamun ana apa al hamzatu hamzah al mamdudatu kang mamdud iku aslan huruf kang asli wajaba mongko wajib apa ibqauha netepake hamzatuhu. Fatakulu mongko ngucap sapa sira fi qara'in ing dalem lapat qara'un wa wudu'in lan ing dalem lapat wudu'un. Oleh ngucap sira ing lapat qur'ani wa
wa wudhu'ani lan lapat wudhu'ani. Wa asaro lan awe isaro sapa Kyai Musonef bi kaulihi kelawan dawuh Kyai Musonef rupani wa masadda ala naklin kusir isaro illa annama maring sak temeni lapat tatawa isim jaa kang teko apa mah min tasniyatil maksuri saking tasniyai isim maksur awil mamdudi utawa tasniyai isim mamdud ala kilafima ing atase nulayani perkara ndukira kang ditutur apa mah iku uktu sira diringkes atau dibatasi apa fihi emah alas samai alas simai ing atase krungu saking wong aruf kakolihim kaya pengucape wong aruf fil kauzala ing dalem lapat kauzala al kauzalani ing lapat al kauzalani artine kauzala iku maknane mlaku kelawan gemedhe ya mlaku kelawan sombong mlaku kelawan gemedhe al kauzalani diucapake ing lapat al kauzalani maknane gemedhe wal kiasu utawi kias iku al kauzalani iku lapat al kauzalani wa qaulihim lan pengucape wong araf fi kamro a ing dalem lapat kamro a pengucape ing lapat kamroyani ing lapat kamroyani dadi wa qaulihim lan pengucape wong arab fi kamro a ing dalem lapat kamro a oleh ngucapna wong arab kamroyani ing lapat kamroyani wal kiasu utawi kiase iku lapat kamrowani wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.